duduk. Disuruh duduk ki duduk. Obah itu nanti. Ayo duduk sini. Ini. Cedek gini loh. Rasa cedek nang aku ini. Antuk aket mangkok turu. Deloki. Deloki raine. Adep nang kamera kene lho. Molly. Nyedek ini lho. Wes. Duduk, diam. Lah, umek kayak aku mau dikei bokong. Enggak mau. Rotok rene ancek mlebu kamera. Wis, diam. Nah, ini wis. Meneng. Ngadep rono. Wis bubuk. Oke, ngono lho, manut lah. Oke. Molly. Ngantuk akhir ya. Ngantuk banget ah. Raimu korep sedina turu ae ora raup ketek ya oke. Ngalih kah? Gon ngalih kok malam. Ngalih kah? Molly ngalih. Keteken. Ngalih ora? Milo, kene Milo. Milo rene. Sini Milo. Sini. Rontok renean. Milo. Kene. Bubuk bareng karo Molly. Wis, duruk ngono. Ya aja ngono, kepethuk karo kancane kok ora gelem. Ya malah ngalih. Oh gak gelem, nesu, cemburu. Ya wis ngono. Milo gak ngene Milo. Rotok rene lho Milo cek mlebu kamera Milo. Oke. Alah. Senenge malah gek weteng. Sini lho Milo. Wis meneng, diam. Wis. Duduk we. Duduk. Can. Lek sing cilik iku Milo ae rene. Iya dhewe ya. Molly, iya. Milo ae, Molly. Wis. Lah iki rada kudu. Iya. Lek kudanan dhewek ne. Wis, bubuk. Meteng iki paling. Glem bosi. Wis bubuk, bye.